Yayi. Nggih. Niki langgame ceritane ditinggal rabi ngono ya Mas ya. Ngenten iki uga ana ladan pangkalan iki lain daripada yang lain daripada yang lain. Adat persaben budaya kene iki anggere wong duwe gawe hiburane ojing mania. Ojing. Nah, biasane apa Mas? Iki nimbali kula sakeluarga ageng campur sari. Biasane ojing. Ojinge biasane nggone sapa? Ngene kene kok. Ini bosmu. Ele bosnya padha lho. Kok kowe wis ora melu bosmu piye? Bosmu main loro lho iki. Kok wis dipecat. Kowe spray beling kok mbak jali sing beling mesti dijak neh. Lah iya. Jika minta tolong nanti untuk dari kru Sakrila, wabil khusus untuk vokalis atas nama Yanti Damara, tinggalkan duduk Anda itu di depan, nanti tolong agak dijaga roknya pendek, takutnya nanti dari tamu undangan lihat Anda ada organ tubuh tertentu yang bergerak. Jagung masuk ya neng ngono ya. Mula aku kursi tak undur kene, mau aku nang kene jane. Ala padune yo kono kuwi sing anu kok. Liyane yo ora apa-apa. Ah wong cilik terus iteng kaya. Kledang Jonjak sithik. Kaliput digital Bagong Multimedia. Galuh. Nggih pripun? Ampun galuh to? Apa Yayi? Yayi. Ya, Yayi. Kok malah kaya warga Gandrung cara kidul. Nek cara ngrubukan Yayi iki Mbah Putri. Oh, ngoten ngene kula Yayi niku Dik. Lah iya nek cara kidul ne dhewe kono Yayi kuwi Dik utawa Wadi pernah nom. Nggih. Iki lek ndedonga kagem pamengku gati lan manten wis tak dongake. Mula cara wong lumahku kebat aja nganti kliwat.
Uga nderek ndedonga kagem sedaya tamu kinurmatan sedayanipun para rawuh para tamu. Mugi satu pinaring ana kawilujengan ing pacap wilujeng sak rawuh panjenengan, ugi wilujeng sak kondur panjenengan. Ki wilujeng sak akhiripun podine kadang-kadang Sakrila, Aji Jaya, Bagong video syuting. Selamat wilujeng sing nanggap ya wilujeng sing ditanggap wilujeng sedayanipun. Donga sing pungkasan muga dijabahi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sliramu cukup amin wae. Lah kula ndonga nggih saged. Ya. Mbok kira. Ora teng aku sing dongani, sliramu sing amin. Makmum. Nah, ya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti. Amin. Nyuwun aku wae ya Allah. Oh jebulane kuwi to. Lah iki lho langsung dijabahi. Nara ngono ki liwat bablas kok wis teko kono balik neh lho matur nuwun lho langsung dijabahi to. Andani dongane anak saleh mandi ya. Ajare gotes yoga yo badhok gak sing. Ah ya wis yoga e delalahi suka nedha. Kledang, kledang. Gendak